Nah, iki pas sih. Nyari apa, Pak? Goleki palu. Itu ta? Iki kayu jenenge. Buat apa, Pak? Pak, cek takon dilapokin untuk dasmu. Jadi jelas-jelas malu, ini game malu. Lu suka ngerti lho awakmu iki. Iya ya, mau cuma takon tok ayo lo, mosok salah sih. Jajal golek ono nek kono le, nangane. Waduh, peteng nih. Sampean wis Pak yang ngambil. Loh, piye sih? Dikongkon kok genten ngongkon ngono. Ndang ngono lho, golek ono palu timbang aku meneng ae kon. Iya iya, tak cukup. Kesuwen men. Nah, rek kesuwen men kon golek palu ngono sik leren ngongkon tadi. Kok suwepi ngene ya? Weh, siapa itu? Ada pengunjung baru nih. Tak kau pro ini kon, mari aku kerjain. Coba tak kolek kono ya. Oke ono Oh. Woi, siapa itu? Takut dia. Nah, iki akhirnya ketemu bisa nih. Woi, siapa itu? Lanang opo iku lanang lah iki kan dia kon goleki palu ngono tok elo sawi men. Foto Pak, sabar iki lho palune iki lho. Mari tekan di kon kok mengkis kok ono. Namanya lo gak ero, lek aku lo mari dipedemit. Alah lele, palopo kon iki.